Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz wal karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Wa bil walidaini ihsana al-ayah amma ba'd. Ikraman wa ta'ziman sa'adatal kurama wal fudula para ulama. Hadratal kiram dumateng para masyayikh, para sesepuh pinisepuh ingkang sami rawuh ingkang dahat kinabeten. Dumateng para bapak ibu warga jamiah pengawasan wonten ing malam Khamis ingkang tansah kalau hormati, utaminipun panjenenganipun Bapak Basuki dalas dening keluarga ingkang sampun paring penghormatan dumateng kula panjenengan sedaya wit mandhap saking kendaraan ngantos kapinaraken wonten ing menika papan pinaraan kanthi ing setunggaling pamuji mugi-mugi sedaya jerih payahipun pengorbananipun kawit kula enjang ngantos saat menika sedayanipun tansah dipun tampilan dipun catat dening Allah kadadosaken dados tambahipun amal kesaenan kagem sedaya keluarga Bapak Basuki. Ingkang akhiripun mangke tansah dipun balas dening Allah kan dibalasan rupi rezeki. Rezeki ingkang langkung manfaat masyarakat di dunia wal akhirah. Amin. Para bapak ibu hadirin, monggo sareng-sareng kita fungsikan bahwa awake piyambak niki sebagai anak. Kita kondisikan awake dhewe niki sebagai anak. Sedoyo niki saged dikondisikan sebagai anak saged. Wis toh tuwa. Kaya napa? Niki disebut anak nggih saged. Lek tak aluke dateng nginggil. Mula monggo sedoyo anggaplah kita itu semua sebagai anak. Kira-kira kita sebagai anak ini sudahkah pantas layak disebut sebagai anak yang disebut waladin sholihin yad'ullah. Dilih dereng patut menika pumpung tasih wonten kesempatan. Pak Jen niki nggih anak sing tahlil simbah sapa wae. Marsani niki nggih anak. Mlakno monggo niki introspeksi awake iki. Dipun dawuhaken ngeten. Yukalu dan dawuhake apa lil walidi iku tetep kaduwe wong tuwa alal waladi ing atase anak asru hukukin utawi 10 pira-pira hak. Jadi orang tua itu terhadap anak punya hak yang harus dimiliki oleh orang tua 10 hak. Artinya anak wajib melaksanakan hak 10 yang harus dimiliki oleh orang tua. Pertama nopo at-ta'amu aweh mangan ini ikhtajalamu no hajat sopo wong tua. Siji. Anak wajib aweh mangan artinya ngingoni secukupnya untuk orang tua, lamun orang tua niki butuh. Kecuali lek tuang tuane cek sugih, gak butuh. Tapi lek wong tua niki butuh, wes gak iso nyambut gawe disebabkan gak iso nyambut gawe, anak wajib kaya wajibe wong tua ngopeni anak nalika dereng balik. Siji, ngati-ngati. Ini taja syarate aweh mangan. Mula nduk sampean sing duwe bojo sing cik enom mungkin cik duwe wong tua, hati-hati kaya Mas Jen ngeten iki cik duwe wong tua. Bukannya hasil karyanya Mas Jen semuanya itu milik istri, bukan, milik orang tua, selama orang tua ini kalau memang membutuhkan.
Hati-hati. Lah wong tua nuwun sewu sebagai suami, hati-hati. Jangan sampai mengalahkan orang tua hanya karena istri. Istri iso pisah tapi orang tua tidak bisa, dunia akhirat. Hati-hati, Nduk. Nduk. Lah wong tua sampean, moro tua sampean ijik, wong tua sampean, moro tua sampean ijik, masih sampean ijik duwe kewajiban. Lamuno dibutuh nih. Ngaten lah. Sampean dulu. Lamuno dibutuh, butuh nih. Sejak piye? Lah mas sampean hasilnya pamani dibagi untuk orang tua karena orang tua kehidupannya masakot jenengan gelo oleh ganjaran. Luweh cantik lagi kalau yang memberi itu adalah anak menantu. Bingung gua ngomong. Ngeten. Mas Den pamane dik duwe wong tuwa butuh. Terus sing ngekekne bojone Mas Den cantik banget. Jenengan yo oleh ganjaran, namane sampean di hadapan mata orang tua mertua sangat cantik. Ya men yo oleh ganjaran. Dongane wong tuwa, dongane mertua itu sangat mustajabah. Wis siji, kok aweh mangan. Engko lek ra dicepetne celak ngaji malih. Pun wal hikmatulan lumadi ini tajalamuno hajat sopo wong tuh lumadi lumadi ini ku ngadeni apa sih jadi kebutuhan nih mungkin kau ngeternih suntik aja meruwet cucua eh kena kena wong tamu kena penono eh saku rasa mbok gape lah wakmu wis duwe gape wis duwe HP kok digape. Nih, Mas Jan ngeterne wong tuane mergo dibutuhne jenengan mendel malah, "Oh Mas, ya oh sing ati-ati ya Mbak Engkung, pahala." Wong wedokne jane kok manut ngono pun pahala kok. Ngeten iku nuwun sewu lho, pomo kula ngaji wong tuwa, wong bojo kula rido ngono, pun pahala kan puenak to dadi itu. Wis ora usah nyemak, ora usah maca kitab, ora usah mondok, mek kowe ngaji nanti, wis ati-ati ngono tok wis pahala. Syukur arep budal disunsik ngono wis pahala. Wal khidmatulan khidmah wal ijabatulan nyambadani indra alamuna ngundang sapa wong tuwa. Lamuna diundang. Lah jasa niki ora terkadang diundang orang tua malah dolanan HP. Sadung asik. Hati-hati, hati-hati. Kok sampai orang tua ini nanti nggih mengeluarkan perkataan yang tidak baik, hati-hati hati. Wal ito atulan taat inamara lamuna perintah sapa wong tuwa gaira maksiatin kang sak liyane maksiat. Wajib taat apapun yang diperintahkan oleh orang tua selama tidak maksiat. Wis opo ae. Mulane tukon-tukon barang sing apik, Nduk, manut wong tuwa, Pak, aku ki dhuwitku wis sakmene, Pak. Tukokne opo, Pak? Oh, tukokno ngene. Nggih, ngoten mawon. Pun berkah ini mungkin luar biasa berkah tenburi mawon lah ini wes manut pokoknya gak maksiat watakalumulan guneman mau sartani wong tua bila ini kelawan alus dunal galagalati kang sakliane kasar guneman alus wah nggih kaya cik arpe ini cik sisetan aku gak umang wong-wong ini lah sisetan bahasanya alus gitu. Bahasa orang tahunnya kok beda tuh padahal saya ngucap ya pangga lambene ya pangga inggih monggo dipun unjuk monggo sak wontene ngapunten mbok jajale manten rong tahun ini muni ngono kuwi monggo mas unjuk gak tahu kae gelem mangan ra gelem ya wis ya Allah. Padahal lambene yo panggah mesine luwih apik wae kudune. Enggak fasih. Hati-hati.
guneman karo wong tua, karo moro tua, sing alus, mboten kasar, mboten kasar. Guneman sing alus diiringi dengan wajah yang menyenangkan, itulah tandanya surga. Wajihun mali khun, wajah yang menyenangkan. Moro tua njawabrut nek ngarepe moro tua. Piye-piye? Moro tua njawabrut nek ngarepe man neraka. Apa maneh mantu njabrut nek ngarepe moro luweh neraka. Kita mune wajihun mali khun, wajah yang menyenangkan. Kaya cik si setan kalau. Ibu, nggih-nggih. Dahane pom rumah tanggae kok ngono kene. Wis kerasan nek omah. Nyaman. Tenan. Tapi lak kewasan kuwi nek omah gak kerasan. Akhire nonggo ae. Pun bismillahirrahmanirrahim wa inihta jalana muno putus sapa wong tuwa ilal kiswati maring sandangan kasahu mongko wajib nyandangi sapa anak ing wong tuwa in kodaro lamuno kuwasa sapa anak ngalaiha ing atase nyandangi wajib nyandangi aja dibengga le aku jane wis tuwa iki anu le pengin kaya klambine Pak Ji Habibie ngene kalo anget kandel kain suwal dandakne lha wis tuwek macak popok tukane ngoten mawon lha mboten gadah duit pitike didol wis to engko mesti enek berkah wis to gak duwe pitik wedhus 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 tenan wong tuwa apa karepe nangsanakan. Deh, dok aku gak poe naik tu kok nolontong, enggih, ojo seguni je, nu kok yo aneh-aneh. Iya, wong tua ngerti ni kemesti ndang sekarat bu. Hati-hati, hati-hati. Wes ikuti saja, ingatlah berkahnya. Pun sampe dulu, enek uang sukses sampe dulu rata-rata karo wong tua mesti api senajan toh rodok budu. Loh tenan. Senajan toh rodok budu, pokoknya karo wong tua api, insya Allah, dunia akhirat. Pinter kaya po, karo wong tua pani, alah jambu mente. Tenan. Es, napa malih haknya orang tua wal masiulan lumaku sapa anak khalfahu ing dalem burine wong tua. Ayo. Mlakune gak oleh lah mbok opah angkate kaya apa panggah anak-anak wong tua-tua kecuali lah wong tua ayo le nek ngarep le aku gak roh dalane ayo le nek ngarep baru tapi selama wong tua gak ngizini anak mlakune kudu nek mburine itu hak harus dilaksanakan kudu nek mburine wong tuane. Gak oleh nek ngarepe rumangsa roh kita itu nek ngarepe ngentut pisan. Rowet nih. Nanti kecuali lah orang tua, ayo le nek o ngarep. Nah, niki lho. Wal masyu khalfahu war ida ulan jaluk karidan lahu krono arai wong tua lahu maring wong tua bima kelawan barang-barang rodia kang rido sopo wong tua linapsihi maring awak dhewe nek anak niki. Yuk rido. Ya Allah, wong tua Pak ridani pun nggih Pak nggih ngapunten sedaya kelepatan. Mboten usah ngenteni riyaya. Terkadang yuk ridane wong tua ngenteni riyaya, tik sewu setahun ping pindho. Ngunune besar terkadang malah ora. Hooh, mek guru Idul Fitri to. Kere-kere. Saben dina badhe salat nyuwun ya ora-orane kala kading rumangsa salah. Pak rek ngapunten mawon Pak nggih niku kebat liwat. Wal ikrahulan sengit lahu krana arae barang-barang krana arae anak kala wau bima barang-barang yukrahu kang sengit sapa wong tua linapsihi maring adine anak. Ati-ati niki. Nggih sengit. Nggih krana wong tuane sengit. Gak seneng.
Jadi senang dan tidaknya digantungkan orang tua ngono cara bahasane. Mulane cahan nuwun sewu nggih anak sing diakti karo wong tua le utawa nduk piye pomotak rabek nek kae pun kula nderek pokok bapak remen ibu remen kula nggih remen peh anak ngeten iki lho janampuh niku nduk arep tak rabekne kae piye pun toh kula sumangga bapak ibu bapak remen kula remen bapak mboten kula nggih mboten peh lek enek anak ngene iki ora malah diling-lingne wong tua cahireng kaya ngono nok pak pak duh malah kuwi awakmu nyucup tangane padha karo nyucup Hajar Aswad iki pun wadunga ulandunga ake lahu maring wong tua bil mafiroti kelawan yunake ngapura kulamada ayo iki jajale pernah dilakukan semongso-mongso utawa saben-saben donga sapa anak linapsi maring awak dhewe ne anak wajib dongakne wong tuane selama awake dhewe donga iki kudu dicanggeng robbi firli wali wali daya warhamhuma kama rabbayani pak kula mboten saged bahasa arab basa jawa. Nggih, ya Allah, jenengan welasi tiyang sepuh kalih kula, ya Allah, jenengan ngapunten sedaya kekurangan kelepatan pun tiyang sepuh kalih kula. Niki. Selama awake dhewe berdoa, orang tua harus diikut sertakan, didongake, disuwunke, ngapura maring Gusti Allah, ya Allah. Oh ya ngaten iki. Terus akhiripun dipun tanggeti Syekh Faqih anahu kau suila anil walidaini idha mata sahituainin anil walati hal yumkinu ayur diahuma ba'da wafatihima. Syekh Faqih dipun suuni pirso Syekh lek tiang sepuh kalih kula nikim pun sedo sedoyo keadaan tiang sepuh niku naliko sedo niku marah bendu keranten olah kula kula tasik nem-nemane nggih ngoten niko lho Syekh cara bahasane kula ngelak nih wong tua lah niki wong tua pun si dudus pundi nopo tasik enten kesempatan ampreh ridane wong tua loro sak sampunipun tiang sepuh sedo niki kila dendawake yumkinu bisalah satil asya enek telung perkara carane siji awaluha ayyakuna sholihan siji lak panjen awakmu pureh ridane wong tua loro iroki wis sedo siji dadi bocah sing bagus pokok bocah niki dadi bocah sing solih wedok solihah bagus trenten gak gawe masalah gak gawe ado-ado nek ngalam donya dadi kebanggaan andai kata ada orang tua nuwun sewu wong tua nek kuburan kono wis oleh ganjaran nih anak nek kene apik nek pulih nek wong tuane nek gak napa niku wonten kuburan pun mendapatkan pahala berarti mampu mendidik anaknya menjadi anak yang solih dan soleh melakna awak edin pun sewu ibu-ibu sing sepuh-sepuh mungkin wong tuane pun sedo lak kepingin orang tua kita nih mendapatkan tempat yang layak dan kita sebagai anak yang solih atau solehah jadilah orang yang baik solehah api hubungan terhadap Allah api hubungan terhadap sesamine manung manungso ya Allah itu satu caranya wasani ayasila korobatahuma wa asdiko ihima pengkale yokwi nepungo kerabate lansanae lak kepingin wong tuane ridho mbiyen padahal sedone pawegel karo awake dhewe tepungen kerabate sanak pamiline kanca-kancane dulure mungkin dulure bapake dulure ibuke paman berarti misanan sak teruse panggah sing akrab diparani lek riyaya diparani enek hajat diparani niki wong tua sampean rewemen akhire ridho kalih jenengan senajan toh nalika sedo niki bendu kalih kula jenengan jadi aja diputus nih gak nyambung karo pamane gak nyambung karo bibi alah sak terusin niki ya sila korobatihima wa asdiko ihima
terakhir wasalisu ayastaghfirullahumma wa yatuulahumma wa yatasaddaqulahumma. Ping tiga wajib sebagai anak lak kepengin oleh ridane wong tua nyuwunake ngapura maring wong tua loro lan ndongaake maring wong tua loro lan aweh sedekah kangge wong tua loro. Niki iki mungkin Pak Bu kula jenengan nalika bapak sedo ibu sedo mungkin tasik gadungan sifat marah mungkin gelo kalih kula jenengan satu-satunya jalan nggih niku wau tepung sanak kerabate ping kalih dadi wong sing solih utawi salehah ping tiga nggih saged to ndongaake nyuwun ngapura dhateng tiyang sepuh kalih. Para bapak ibu, supados kula panjenengan niki estu-estu tekaning ati abdi karo wong tua, ingatlah donga ul walid alal waladi kadunga il ambiya. Dongane wong tua iki lho senajan toh ra duwe apa-apa, jenengan cedheki jenengan apik sebab dongane kuwi kaya dongane para nabi. Enten kisah ngeten. Kisah niki toke ras gak rasional, gak tinemu ngakal. Tapi ternyata fakta terjadi pada zaman Sayyidina Utsman dan Sayyidina Sulaiman. Dipundhawuhaken ruwiya anna Sulaiman alaihi salam safira baina samai wal ardi hatta balagha bahron amikon faro'a fil bahri maujan hailan fa amara rih antaskuna fa sakanat arih fa amara ifritan bi ayyu ghawisa fil bahri faghosa al ifrit falamma balago qorahu ra'a kubbatan min durratin baydo la sakifalaha wa akhraja wa wada'a baina yaday Sulaiman alaihi salam fata'ajjaba min dhalik fada'a faftaha babal al kubbata faidan fiha sabun sajidun. Ngeten Bu kisah niki pada Nabi Sulaiman zamannya Nabi Sulaiman niki plesir-plesir jalan-jalan antarane langit kalian bumi numpak angin. Ini Nabi Sulaiman numpak angin berjalan-jalan antarane langit kalian bumi. Ternyata piyambakipun dipun sumerepaken kalian Gusti Allah niki wonten segara sing cuwuru ombak. Ami kon cuwuru. Kae kok enek segara ombak kaya ngono kae opo kae? Ngaten. Akhiripun maujan hailan. Nabi Sulaiman perintah kalian angin. Angin diem antaskuna. Diem. Akhire meneng. Mbahasan angin iki meneng fasakanat arih fa amara ifrit. Akhiripun Nabi Sulaiman perintah kalih jin ifrit. Ifrit, ayo sulupo. Sulup ifrit bi ayyu ghawisa bahasane fil bahri sulup. Akhirnya selulup nefret kalau bahasan pun selulup dugi telengi pun segoro kowau ternyata wonten cungkup terdiri dari inten sing putih tek boten enten bolongan pun enek cungkup inten putih gak enek bolongan pun akhirnya pun dipun tasaken fa akhrajaha wa wada'a baina yaday Sulaiman cungkup kali sapa den efek mboten sembarangan Bu diperlihatkan bahwa doanya orang tua mandine semen kaya-kaya gak tenmu ngakal tapi kenyataan fakta dungane niku mandi mulane lek diomongi wong tua le kesok karangan sandingamu esuk lek didol tukunen ngonoe nggih dungane mawon kok ngoten lho aja muni rena-rena duit endi to Pak ngopeni cah-cah kempas-kempis lah iki kempas-kempis tenang le sawah sandinge tanggamu kesuk upama didol tukune nae cek iso jembar lek garap penak nggih pandungane kong ngoten mawon ya mbuh dalane Gusti Allah wong iki dongane luar biasa donga sing luar biasa nyatane dikabulne sebab apa dongane wong tu dua akhir pun itu cungkup niki dipun dalaken kalih jin ibrit kalawau basa dipun dalaken dipun seleh wonten ngajengipun Nabi Sulaiman wa ta'ajjaba min dzalika fa'ada Allah fa fataha babul kubbah fa idan fiha sajidun
Ya Allah, sabun sajidun mboso didalne ternyata yo gak enek pelawange, terus Nabi Sulaiman nyuwun nang ngarsane Allah supaya dipun bukakaken menika. Akhiripun buka, mboso buka ternyata wonten mriku sabun sajidun, enek bocah anom sing sujud. Lho niki kaya gak tinemu ngakal, wong urip kok nek jerone sego segoro cungkupe gak enek lawange cendhelane. Wis akhire Nabi Sulaiman ndak ngumun. Terus Nabi Sulaiman takut, mana anta aminal malaika aminal jinni aminal insi, cahnom awakmu iki grupe malaikat, golongane malaikat apa golongane jin apa golongane menungso? Tiang nom kula jawab, kula bal ana minal insi, ulo golongane menungso. Aneh to urip nek jerone sego goro bi ayi sababen nil tahadith al karama, terus sebab apa awakmu kok oleh kamulyan sing kaya ngene iki? Bocah nom niku wau jawab, bibirri walidaini, sebab anggen kula bagusi maring wong tuwa loro, sebab anggen bagusi kula dateng tiyang sepuh kalih. Nduk mulakno, ayo dirubah sing apik karo maratuwa, aja nyebak-nyebek iso soperot lho. Sebalike maratuwa sing apik karo mantu. Apa maneh iki usum setruk ngelak mencle repot. Bibiri waliden lamma kanat walidati ajuzan kuntu ahmaluha ala dhahri wa kana dawa'uha li, Allahumma rzuqhu alqana'ata waj'al makanahu ba'da wafati fi maudhi'i la fil ardi wa la fis sama. Ngeten lho Nabi Sulaiman, nalika tiyang sepuh kula wadon niki sampun nini-nini. Nini-nini niku pun mboten saged napa-napa. Lah kula niki sing ngeternaken teng pundi-pundi wonten geger kula. Kula gendong cara bahasane. Ngengek sing gendong kula, adus sing gendong nggih kula. Lho, terus wong tuwa niku lah kok ndongaaken kula ngeten, ya Allah, anak kula niki jenengan paringi rezeki rupi qanaah sebagai anak yang nrimo, jenengan dadosaken panggonanipun sak sampunipun sedo kula ing dalem panggonan sing panggonan niki senes wonten bumi lan senes wonten ing langit. Ning terus piye critane awakmu kok iso nek cungkup iki? Walamma tufiyat kuntu aduru ala hailil bahri fa raaitu fihi kubatan. Ngeten critane Nabi Sulaiman, keranten kula pun tentanggungan kalian ibu-ibu kula pun sedo, kula niku jalan-jalan nggih wonten sak pinggiripun segoro. Lho kula niku lah kok sumerep wonten mriku enten cungkup nggih. Wonten mriku enten cungkup, akhiripun kula nyedhek dateng cungkup kula wau. Cungkup ingkang terdiri dari inten. Lah kok niku kula cedhek, lah kok mengo? Akhire kula niku mlebet fadakhaltu fiha fangtobakot. Mboso kula mlebu teng cungkup, lah kok minep malih? Mboso anu minep malih fakuntu la adri. Akhire kula niki nggih boten semerep afil hawa amfilah ardi. Kula niki teng awang-awang wonten-wonten bumi. Terus Gusti Allah paring rezeki dateng kula. Lho terus piye Gusti Allah lak paring rezeki? Ngeten idza jitu khalaqallahu fiha sajaratan wa 'alaiha samarat wa razaqani minhu fa idza atastu yang bau minna ma'un ashaddu ba'dun min al-labni wa ahla min al-ashli wa abratu min as-salji. Lek kula luwe uwet niku wau nggih buahe niku medal. Akhirnya kula tedhi, tapi lek kula sedang ngelak uwit niku wau lah kok medal buah niku luweh putih daripada puan nggih, luweh manis daripada madu, luweh adem dari es, lajeng kula umbi. Lah kaifa ta'lamu al-laila wan nahara fiha? Lah piye lak awakmu roh lak bengi, lak roh lak awan, piye lak mu salat? Wah ngeten, idzang fajarat as-subhu abyadat al-kubah wa arafu lahu an-nahar. Oh, kubah niku lho niki lak siang enjing niku putih, menunjukkan niku siang. Ning wa idza ghorobat asyamsu tanu kubul fi dholami fa arifu annahu ja'al-lail. Lak niki dalu akhire dadi pet. Ya Allah, maksudnya kisah niki terus pundi? Ngeten lho kisah niki supados kula panjenengan suwe niki sae.
wis toh dungane wong tua iki senajan toh enggak rasional, enggak tinemu ngakal. Sampeyan nggih ngoten mawon. Niku pasti ada. Mulakno doaul walid alal waladi kadunga il ambiya ngaten. Lah dungane anake ya Allah jenengan paringi rezeki lan panjenengi panggonan mboten wonten langit lan mboten wonten bumi niki kan enggak tinemu ngakal. Tapi lah Allah ngersakne ra kurang dalan fa ida arada syai'an ay yakula lahu kun. Melakno pesen kula nduk lek diomongi maro tuwa, diomongi bapake, ibuke, pamane niku wau. Sederhana. So anu ya nduk ya le, iki sok lek enek karangan tanggamu pomane didol wis tukunen. Oh nggih, muga-muga mawon pandungane kula suwun ngaten mawon. Aja muni rena-rena. Muni rena. Apa duit rene ngono ku karangan mikir karangan aja sampe ngono. Pun saged dipun pahami nggih. Yo, kewajibane menganak 10. Ha niki saged dilaksanakan. Tak gak awake dhewe berarti bukan waladin salihin ya to. Lah mugi-mugi dipun saring hidayah inayah pun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan dados dengan pun anak ingkang salih salehah wilujeng bedunya wal akhirah. Billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma fir lana wa li walidayna warhamna kama rabbayani shaghira wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha barriya bahriya husan jami'i ahli kubur man hadiru fi hadzal majlis wa ila jami'i ahli kubur bapak Syasuki Basuki wa ahli baitihi sanho sohman kutiba fi hadihil warokoh min usulihim buru inda sabah ilahim lo mafir lahum wa rahamhum wa afihi wa fu'anhum wa akhrim nuzulahum wa si' madkholahum wa dakhilhum jannata bi ghairi hisab wa adakhilhum jannata bi ghairi hisab fi rahmatika ya arhamar rahimin taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat تواب الرحيم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة.